sliramu kudu bali lebono ana guwa Garbati Prabanyana la iki durung titi wanci sliramu bali nang alam langgeng alam sing ora owah lan ora gengsi kudu lebono ana guwa Garbati Prabanyana aku enak ana nggoning alam bebrayan enak anggoning ana alam langgeng alam sing ora owah lan ora gengsi ya lakon gak gelem mlebu menyang guwa Garbati Prabanyana aja takon dosa maneh mati merga sukma ismaya ladyalah sukma ismaya wani sukma mayang karyana kene pecalting nyawamu lan besok sliramu iku wis titiwangi bali nang alam langgeng iku kalamun ana jaman turune daramu angka wijaya daramu rejuna mungsuhan karo daramu Arya Sena lha iki Peksi Mangunyuda memungsuhan karo Jayadema turun-turune daramu Sena memungsuhan karo turun-turune
negaramu Rejuna. Lah iku sliramu bali nang alam langgeng. Lah saiki sliramu durung mati titi bali menyang gone alam langgeng. Lah iki aji purba kayu mamundhen iku tak turun menyang sliramu. Lah iki rampung ngono. Pekewo ana nggone kelurahan Klampis Ireng. Lah iki ana Pendhita Durgama Dewa iki arep ngalapati karo aku. Rampung ngono. Begawan Durgama Dewa ila inggih Kanjeng Rama. Kula sumedya dedepi Begawan Durgama Dewa Durgama Dewa aja ngridu Rama Guru Semar Prabancana musuhi cepot sliramu. Sumedya mbelani Kyai Semar mati ku merga Durgama Dewa sida mati merga Prabancana.
Begawan Durgama Dewa ingkang tinanting lawan Prabaca den sagetaken jempini winata. Begawan Durgama Dewa ingkang den sagetaken jempini winata. Umpami brekesan ngoten ical binting nglopot bodho gar sejati. Jati kesisipan lulung sida purih kencoan balu. Begawan Durgama Dewa ingkang den sebetaken jempini winata wigan batar panjit raja Dasamuka mundur dhateng ngubur Gunung Siung. Rupinipun ingkang mangemba rupa Durgama Dewa kados yitmane Dasamuka ingkang medal saking kubur Gunung Siung Kanjeng Rama.
hikmate raja Dasamuka wis bali menyang kubur Gunung Siung. Lah iki Prabancana wis mari pinejang aji Purbakayun mangunderi ya ilmu pengrajut. Lah iki aku mang guru saka Kahyangan Suralaya tinimbalan karo ratuning dewa mundhut wahyu katentreman wahyuning Kraton Ngamarta. Yai sinuwun Adi Rejuna Yai Sadewa. Lah iki pun kakang sumedya anurunaken wahyu katentreman Yai.